Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illah wa liridha'ir rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa man bisanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqallahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dhanbin 'amilahu alaihi amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, wonten randekan Sigaluh Banjarnegara, Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat Kepe Ansor Banser ingkang tansah kula hormati keluarga besar Taman Pendidikan Al-Qur'an. Ngarsanipun panjenenganipun Al-Mukarram Mas Kiai Trima Aspoko, ngarsanipun takmir masjid panjenenganipun Bapak Yono, pemerintah desa Pak Suko Asmoro, dalas sedaya perangkatipun kepareng sama rawuh ingkang tansah kula hormati. Jajaran Panawung Krido, Ketua Panitia lan sedaya anggotanipun Karang Taruna, pemuda-pemudi lan ugi sedaya para rawuh, warga masyarakat Randegan, warga masyarakat Sigaluh, kakung putri ingkang insyaallah dipun rahmati, diparingi pangayoman kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sareng-sareng kula direkaken menunggung puji Parsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antuk syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Amin Allahumma ya Rabbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Wonten lare matur kali Mbah Kiai, Pak Kiai Romo, kula kepengin kepethuk, kepengin ketemu, kepengin berjumpa karo sapa nak? Kalih nabi sing dugi seniki taksi gesang. Milih nabi ingkang dugi dinten niki taksi gesang, taksi jumeneng, cara bahasa Sigaluh esih urip. Dadi napa? Urip niku wonten sekawan. Siji Nabi Idris alaihi salam.
loro Nabi Ilyas alaihi salam, telu Nabi Khidir alaihi salam, nomor papat Nabi Isa alaihi salam. Arep kepethuk sing pundi? Badhe anu, Mbak, badhe muter kotak. Mangke nggih pas sholawatan nggih. Nah, ambil. Nggih. Matur nuwun nggih. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, Nabi sing taksih gesang niku wonten sekawan. Siji Nabi sinten? Idris alaihi salam. Nomor loro Nabi Ilyas alaihi salam. Nomor telu Nabi Khidir alaihi salam. Nomor papat Nabi Isa alaihi salam. Empat nabi niki walaupun kula wastani otak-atik gathuk, niki kula wastani otak-atik gathuk, tapi dari empat nabi niki semua namanya mengandung unsur nama depan Hono Coroko. Idris, Ilyas, Isa, Nabi Khidir alaihi salam, Hono Coroko. Wong Jawa nek arep awe jeneng anak nek cara Jawa tinggo ya kena, ora ya ora masalah. No problem, no what. Ora apa-apa. Matur nuwun. Akeh temen mbak jajan-jajane jan. Ya Allah. Bonus. Oh bungkus. Ya ora kandi ya udah ketrewel. Ora hubung lah anak-anak bae ya. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Hono Coroko. Ibune jenengi anak nek takon arep model cara sapa? Nderek model cara Jawa sing dienggo anacaraka. Dari 5 huruf niki patokane menehi jeneng anak, menehi jeneng usaha, awe jeneng apapun itu. Anacaraka. A I U E O patokane H. A I U E O, A I U E O. Misale jenengan duwe usaha laundry mundute saking H, oh ya, Asik Laundry. Saged. Nah, Nubruk Laundry. Nah sing nggih. Nah, C. Ca niku napa nek aksara Cinta Collection. Misalnya nggih, Anaca Ruwed. Amun nggih, jenenge tembung sing apik kuwi sesuai karo arane. Jenengan kopak tembangane ruwet-ruwet ndelala ya menangi sing ruwet. Jenengan duwe warung dijenengi ruwet sembako. Yang ndelala ya wonge pada utang bae. Ruwet ngeten nggih. Jadi asmo kinaryo Joko, nama adalah doa. Nggih. Hanacarak niki patokane wong Jawa. Patokane wong Jawa jeneng usaha, jenengi anak niku dipundhut saking aksara hanacaraka. Dumunung sisi wetan
simbole srengenge munggah tekane rezeki. Ngoten nggih. Niku filosofine ngoten. Lah nek nderek Mbah Maimun Zubair Al-Maghfur lah Mbah Mun jenengi anak nalikane bayi umur 7 dina pinten 7 hari kelahiran niku anak arep dijenengi sapa gumantung karo jeneng biyung karo ramane. Tergantung apa nih Mas? Tergantung karo lanang wadone. Lah nek sing lahir niku anak lanang melu jenenge biyung. Lah nek sing lahir anak wadon melu jenenge rama. Apane? Huruf depan. Misal anak lahir wadon ramane asmane sinten? Misale ramane paring asma Suko Asmur. Paklur S. Anak wadon berarti S juga. Siti Tsunami. S. Safina. Safinatun Najah. Safinatun Nisa. Saged S nggih. Niku nek bapak asmane Pak Suko. Berarti anak lanang, anak wadon S. Lah nek anak lanang melu jeneng biyunge. Biyunge asmane Maimunah. Berarti anak lanang Martono. Maryanto. Ibu asmane Suprihatin. Misale utawa Supraptiningsih mengko anak lanang S juga. Sumanto. Saged. Dadi niku patokane ngaten nggih Bu nggih. Nek nderek Mbah Mun dawuhipun Al-Maghfur Mbah Maimun anak lanang dijenengi melu biyunge, anak wadon dijenengi melu ramane asmane. Asmane Pak Suko berarti anak wadon S. Ibu asmane Rawiyah berarti anak lanang Rinso. Saged. Ngoten nggih. Lah nek nderek Mbah Kanjeng Nabi dijenengi sapa? Asma ngajengipun ana tembung anak lanang Muhammad utawa Ahmad, Abdul utawa Abdullah, Abdurrahman. Walaupun burine terserah Abdurrahman Sahal, Abdurrahman Wahid, Abdurrahman sinten, Abdurrahman sinten saged. Lah nek nderek jenengan terserah, sing penting patokane jenenge apapun sing ana artine doa. Apik arane. Kaya ngene kula gamelan tek jenengi Kiai Langgeng Bahagia. Karepe wong kepengine uripe sing tetep selalu dilimputi bahagia. Gubuk kula ngarepe ana pendopo cilik ora ketang bodol-bodolan. Tek wae jeneng Laksana Mandiri. Mengku teges kelakon Laksana sih nggih, kelakon mandiri. Utang bank. Kelakon mandiri saka prihatin ora temumpang wong tua. Walaupun temumpang wong tua tetep apane priyatine tirakate tetep semende maring wong tua. Sekti-sektine anak ora bisa ngungkul-ngungkuli wong tua.
Sekti-sektine bocah ora bisa ngungkul-ngungkuli wong tua. Tapi tetap anak berjuang prihatin temumpang awake dewek ora gampang semende maring bandane wong tua. Lah ngarepe anak candi cilik-cilikan mulane jenengan tindak mriku nek liwat nek mampir ta orang mesti ora nang omah nyong. Mesti akeh ora nang omah. Anu jenenge ulin sih ya, ulin kan artine dolan. Jeneng artine ulin artine dolan, mulane ngloyop bae. Nah, niku dijenengi candi arane Kalaksanan. Kenapa? Lek kepengin duwe kelakon. Mulane diarani Kalaksanan. Logone Kalaksanan. Niki mangke kula gawe bros. Ngono ya. Ini ya. Heeh. Niku brose Kalaksanan. Maksudnya mengku teges lek kepengin duwe Allah ngijabahi, lek kepengin anak Allah paring laksana kelakon diparingi kelakon karo Gusti Allah. Niku contone kaya niku. Lah monggo jenengan duwe toko, kepengin duwe toko dijenengi apa? Oh, dijenengi Sinar Barokah. Sinar mencorong padang barokah sing ap ziyadatul khair sing apik-apik sing saya tambah. Dilala duwe toko keluargane tambah bahagia. Dilala nek duwe toko dijenengi Sinar Barokah misal. Sinar padang barokah tambah apike, ziyadatul khair tambah kebagusane. Dilala duwe pitik-pitike ngendrok bae. Delala duwe bebek-bebeke ngendhok bae. Delala duwe bojo-bojone sapa muni ngendhok bae. Nggih, niku dadi barokah niku kaya niku. Barokah niku napa? Ziyadatul khair, tambah kebagusane, tambah kesaenane. Niku ziyadatul khair. Dengan duwe keluarga, delala anak-anak diparingi manut, ngeten. Bojo diparingi soleh solihah. Delala duwe tangga ya kepenakan ora kakuwodol. Nggih, delala duwe tangga ya kepenakan go rembukan kepenak, go rembukan gampang. Anak tewel-tewel pada panen, cecek-cecek pada panen, teken gedene nangka-nangkap. Raketang siji kan dadi nang katrok. Lah nang kathok sih laka tunggale kan nang kathok. Delala ya panen ya melu kesawaban rezekine alhamdulillah. Mergane napa? Duwe tangga apik, duwe anak apik, duwe omah ora kudu sing mewah-mewah, tinggoni barokah. Niku sing diarani barokah, tambah apike, tambah kesaenane, ora kudu kae-kae, butuhku tambah kebagusane. Ora butuh kae-kae, ora butuh kae-kae, butuhku tambah bagus. Godhong laban godhonge ireng warga randhegan meteng bareng. Muga-muga anak-anak sing saleh-salihah. Allahumma. Nah nggih, kabeh kepengin uripe bahagia. Dijenengi sing apik, duwe toko, duwe PT, duwe CV, jenenge sing apik, jenengan duwe usaha. Napa mawon? Usaha bengkel, usaha sedaya. Napa mawon? Karena napa? Rezeki niku sebab sekang lantaran. Jenengan donga iya, duha iya, wakingah iya, puasa Jumat pitung Jumat Kliwon misale. Wong kan duwe tirakat dek-dek lho Bu. Ngapunten. Wong Jawa nek perkara tirakat orang nguyai. Anak wong kepengin omongane landep tirakate setahun ora kena ido sembarangan. Jadi tirakate modelnya kayak ula. Ula kan ora ido. Maksudnya apa? Orang nyembur. Ula nek seringnya nyembur upase ora mandi. Tapi nek tirakate mantep nyembur sepisan lomo. Niku ula.
Tirakate wong nek kepengin omongane landhep, cara wong pendhita resine napa? Sekelima dadi itu geni. Niku aja gampang nibakna itu saenggon-enggon. Niku tirakate wonten. Dongan nggih wonten. Mas Ulin ngesaki wonten. Nyuwun dong ngene kula nggawa gula kopi. Niku wonten. Wonten malih wong kepengin napa dadi wong rumah tangga retak misale. Niku wonten tirakate Bu, dongane wonten jenenge japa serana tapa. Japane donga wong kepengin mau nyuwun karo pangeran sing duwe sing kagungan niku Gusti Allah, sing duwe tresna pangeran, sing duwe awak pangeran, sing duwe nyawa pangeran. Nyuwun. Lho wong niku diwai-diwai nggo wong sing kepriwe sing padha nyuwun karo Gusti Allah. Tapi carane wonten ora sembarangan. Japa serana usahane. Tapane napa nek ndelala bojo diparingi retak, ndelala ana bae perkarane apa? Tirakate ora mangan sing ana minyak-minyake. Mergane apa? Lah minyak marekna kalis. Minyak marekna kalis ora mangan sing goreng-goreng. Niku nek kepengin gayuh, nyung lah kepengin apik maning karo bojo, nyung kepengin guyub maning karo bojo, terutama ning nggih ndelala nyung diparingi retak kaya niki nyung pengen balik sing apik, sing kraket. Tirakate napa? Dongane wonten, usahane wonten, tapane wonten. Tapane napa? Kula paringi bocoran, tapane sumpahe Gajah Mada. Sumpah palapa. Cara bahasa kula jenenge gampangane digawe otak-atik matuk, ora mangan sing model-modele ana kelapane. Maksude napa? Kelapa ana minyake. Mulane kan biyen nek laka minyak sawit nganggone minyak kelapa, akhirnya dadine blotrong. Zaman ini mboten Bu. Biyen ini nyong segawe enten niku kelapa, dikum, diparut ngaten nggih, wis rampung diamat, digari diperos, metu minyake ya membune breng-brengan lah, kaya nika lah membune nggih. Minyak apa arane Pak? Lentik napa nggih? Nggih leres nggih. Niku kan ngemu minyak. Lah minyak marekna pista. Minyak marekna kalis. Kalis napa? Ora bersatu kan kalis nggih. Kayak nggih kayak adonan roti ana minyake kan niku kalis. Lah niku tirakate ora mangan ana sing minyak-minyake. Niku tirakate wonten. Dadi sedaya jaluk karo Allah. Monggo jaluk karo pangeran, carane terserah menungsa. Donga semana uga bahasa Arab ya monggo. Jenengan dadi wong Sigalu nek ora pati bisa bahasa Arab, ya bahasa Sigalu. Ngodang kalau kita ndonga rebean orang ngerti ora mudeng artine. Allahumma gfir amin artinya apa? Embu. Sing penting melu amin. Ayo niku melu-melu rubu-rubu gedang. Tapi ning modele bahasa Jawa ibune malah mantep. Boleh amin seru banget. Allahumma kitra-kitri amin. Sugi sapi sugi pari amin. Kenapa? Mudeng le mantep amine pol-polan. Orang nganggo speaker moni seru banget. Allahumma ubat-ubat amin. Bisa nyandang bisa ngeliwat amin. Allahumma ubat-ubat amin. Sigalu paringi selamat. Mudeng. Nggih, bahasa Arab monggo, bahasa Jawa monggo. Tapi wonten wali nek ndonga niku ora gelem diulangi. Nek kita kan seneng kados kula kan senenge ndongane ulang-ulang. Ya Allah, sehatkan kami, ya Allah lindungi kami, ya Allah jagalah kami, ya Allah sayangi kami. Ibune ndonga, ya Allah anak kula anak soleh pinter barokah. Wis iki ndonga, wingin ndonga, ding wingin ndonga ngesung ndonga maning kaya niku wajar. Nyuwun karo Allah selalune inggih. Tapi ana wali nek ndonga ora gelem diulangi. Wingi wis ndonga ABCD, siki wis ora gelem ndonga kaya wingi. Alasannya apa? Alasannya masuk akal. Tapi aja ditiru. Kenapa? Bukan bidangnya, bukan makomnya, udu derajate. Wingi wis ndonga, ya Allah paring wilujeng selamat barokah. Wingi ndonga kaya niku, siki ora gelem ndonga sing kaya wingi diomongna. Ndongane ya kaya niki. Ya Allah, sing kaya wingi kae.
esi pada ya Allah jalukan gula dereng genti tiga ya wengi nikah ya Allah jenengan aja tiru. Kenapa? Niki waline Allah kekasih Allah donga apapun modelin donga dijabong kasih ya Gusti Allah. Kenapa? Alasannya apa? Bagaimana mungkin ngelingaken zat sing ora bakal kelalen. Sing bakal kelalen sapa? Kulo. Sing mesti kelalen sapa? Ulin. Sing mesti kelalen sapa? Pak Lurah. Kenapa? Kedunungane potensine kelalen. Kadangkala wingi ngomong, yuk ngesuk kondangan ya. Ngesuk ketemu maning deling nak cak lalen ya yuk ngesuk kondangan lu. Kenapa? Manusia berpotensi lupa. Nggih napa nggih? Nggih. Adan kadangkala deling nasa lalu. Kenapa? Menungsa berpotensi lupa. Jam 12 adan, jam 4 setengah 4 gedene jam 3 adan. Maghrib adzan go sapa go menungsa agar apa delingna karo Allah lantarane muadzine. Kenapa? Ulun jenengan menungsa berpotensi kelalen kadang kala adzan be malah ngomong wis adzan wong iya hayya 'ala shalah lutune wis bedug hayya 'alal falah sore dah adan malah nguman-nguman waktu baru mbak Kanjeng Nabi tindak mi'raj waktune singkat subhanalladzi asra bi 'abdihi laila maknane setitik saka waktu bengi waktune ora dawa ora sewengi nek sewengi maghrib tekan subuh kaya wong dalang bareng isa tekan subuh kejenenge semalam muput semalam suntuk bareng isa tekan subuh niku sewengi mulane pagelaran wayang semalam suntuk. Kenapa? Mulaine sore rampunge gagat esok. Lah nek Kanjeng Nabi tindak Isra Mi'raj ora sewengi setitik saka wektu bengi. Kenapa? Tindake tengah dalu kondure sederenge subuh. Maknane napa? Peristiwa singkat waktune singkat peristiwane hebat. Maknane napa? Masyarakat randegan supaya menghargai waktu sing kula jenengan lakoni singkat. Ibu esi kelingan zamane nom-noman. Kadang-kala nek lagi ketemu besti kanca batin, kowe kadang-kala olah uli ngomong mantep banget. Yu nyong kelingan rika mbiyen zaman nyolong gedang. Yu nyong rika mbiyen zaman cilik dewek lah mbiyen sing jenenge mbiyen zamane rekasa kaya ngapa lagi kumpul kelingan biyen tak apa yaran ya cerita guna nggih Bu cerita guna siki wis umur swidak malah kancane wis ana sing disiti kok yo malaikat Israel Bu Israel niku seneng karo acara nek acara kumpul-kumpul ayo nih seneng banget Israel kan tugasnya jabut nyawa niku seneng nek anak acara kumpul-kumpul paling seneng nek nyawang wong sorbane putih niki he apa maning blangkone irang malaikat Israel sing jabut nyawa seneng banget lirak-lirik nyong terus tapi biasanya sing lemprak sing disiti nyawang kula ana tulisane ulin ya sedolah kaya-kayane Pak Lurah ya si 30-an tahun maning lah kira-kira kira-kira ulin ya 50 munggah lah ulin ibu-ibu wong ngasih seneng aja ya 5 menit maning lah kira-kira jadi nyatane ora parenggo ribut kula jenengan kan tundonga umur sedela ora suwe nyatane bene si kelingan zaman cilik kaya ngapa sike wis semene bae juk-juk untune wis ompong mripate labuh lamur kupinge labuh lho ngomong dheweke iki niku nggih napa nggih ngersing lagu tak aku masih seperti yang dulu kita lagune kaya niku lagune aku masih seperti yang dulu lagune tapi secara praktek kayak ora bisa
meripat sengsaya lamur, kuping sengsaya budek, untu maju, ompong ya, awake maju, kesel. Aja mending jenengan sing kawis tinggal sepuh, kula sing jare kepala dua belah. Yakin jenenge awak ya tetep awak, ya raga ya tetep raga, sing jenenge awak ya ana kesele, awak ya ana ngantuke, awak ya ana gregese. Kula nek diparingi mriyang greges ya tetep alhamdulillah. Berarti napa? Nyong isi wujude menungsa lumrah. Tapi nek nyong belas ora to mriyang, hati-hati, kula pribadi kudu waspada. Karena ana wong ora to mriyang selama hidup, wong ora to mriyang. Sinten? Fir'aun. Hati-hati lu. Fir'aun selama hidupnya diteliti ora tahu tuku bodrek, ora tahu kerokan. Berarti nek kula jenengan duwe tangga belas ora tahu meriang, ora tahu greges, ora tahu watuk, selama hidupnya sehat terus, malah kudune bahaya. Kenapa? Loh, jangan-jangan ponakane nggih insyaallah kembali ke Allahumma shalli ala Muhammad. Setiap desa niku wonten wali, termasuk nang Randegan. Tapi ibune aja mikir wali kuwe sorbane putih, udeng-udengan, orang mesti. Kaya Sunan Kalijaga Blangkonan, urung mesti. Nyong ya wali, tuan nang gili. Tapi waline Allah urung mesti. Ora kudu. Kadang kala tukang ngarit didadekna waline Allah yang jenengan ora pareng protes. Wong ora duwe dadi waline Allah ora pareng protes. Kenapa? Setiap desa termasuk nang Randegan niku tetep lan kudu wonten wali-waline Allah. Tapi ora diumumna. Tur kula juga ora wani, apa maning Pak Lurah ndak boleh mengatakan aila waline Allah. Kenapa? La ya'riful wali illal wali. Orang nana sing ngerti wali, kejabane nek dheweke juga wali. Dadi umpamane kula mengatakan beliau adalah wali, kula mromosingna wong kae waline Allah, tapi kula sombong. Kenapa? Pada baik kula mengatakan nyong juga wali loh. Kenapa? La ya'riful wali illal wali. Tidak ada yang tahu wali kalau dia juga seorang, kecuali juga seorang wali. Biasanya wali ngerteni kalau sudah kapundut. Soalnya nek esi urip terkenal dadi wali, wong Randegan pada mangkat gawa gula kopi jaluk pendonga. Akhirnya sing kudune sipate wali dadi ajang gonggolet amplop. Gonggolet duit adol barokah niki. Nggih. Mulane rata-rata wali kalau sampun sedo itu pun atas cerita orang lain, dudu awake dhewek sing critakna. Ngaten nggih, atas ceritane orang lain. Kenapa? Surip wis dikondang dadi waline Allah, bahaya. Kenapa? Aja-aja mengko sing kudune dalan nuju Allah malah dadi dalan gonggolet pangan. Kenapa? Adol barokah ngene, kowe tek nidonga tapi nyong sapi papat. Ini nyong kotak dongani tapi nyong sapi loro. Akhirnya gonggolet dunya. Wali mboten pareng kedunyan. Wong sedaya di pasaran karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kula matur setiap desa wonten wali. Tapi ora keton. Kenapa? Ora diumumna. Kenapa? Nggo belajar kula jenengan dadi wong ora kena ngrendahna sapa-sapa. Ora kena sapa-sapa, ora kena sewiyah-wiyah karo sapa-sapa. Sapa ngerti wong sing kula jenengan rendahna, wong sing kula jenengan ece hina remehkan, jebule waline Allah tegese dibelani diayomi karo Gusti Allah. Jalurnya beda-beda. Ana wong dadi wali gara-gara anak gemati karo biyunge ngrumati kaya Uwais Al-Qarni. Anak apik karo wong tua, anak bojo wadon sabar ngrumati bojo lanang sakit, atau sewalike bojo lanang sabar ngadepi bojo galak. Sabar ngadepi bojo
tenang mawon Pak. Kata cerita wali derajate dadi wali gara-gara sabar ngadepi bojo galak. Contohnya pun salah satunya Mbah Rifai. Beliau jadi wali Allah yang alim, kagungan toreko asmani pun Rifaiyah, tapi amalan beliau nopo sabar ngadepi omelane Bu Nyai, sabar ngadepi srewete Bu Nyai, sabar. Jadi sabar ngadepi bojo. Bapak-bapak nggih belajar kados kula mulai belajar sabar. Besok kapan ketemu bojo galak, bojo galak cerewet, kudune sabar. Bapak-bapak kadang ngetulin bojone nyungjan masalah. Napa? Cerewet kaya radio bodol. Alhamdulillah Pak. Alhamdulillah ngapa? Ngirit setrum. Ora mawi nyetel radio wis moni. Tapi jan bojone nyung gelem jaluk duit bae karo nyung jaluk duit bae. Alhamdulillah Pak. Jaluke maring Rika ora maring wong lanang liya. Nggih napa nggih? Lho iya. Tapi ini lagi kesucian masalah Mas, ngapa maning? Banting gelasnya atom apa gelasnya kaca? Gelasnya atom, alhamdulillah. Berarti sih mikir. Sing dibanting kudu sing kaca, tapi sing dibanting sing atom. Tapi kadang-kadang gelem bantingi gelas nek lagi kesuh sing kaca, ya alhamdulillah. Sing dibanting si gelas itu anakmu sing dibanting. Jadi berarti isi logikane jalan si waras nggih. Nah niku alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mulane ibu-ibu sing galak, mbak-mbak istri sing galak, maring sing lanang lanjutkan. Yo, muga-muga bojomu sabar dadi waline Allah jalure ngadepi bojo galak. Alhamdulillah. Ya Allah Gusti. Ngaten nggih. Setunggal Nabi Idris, loro Nabi Ilyas, telu Nabi Khidir, nomor 4 Nabi Isa alaihi salam. Sedaya niku nabi-nabine Allah. Ngandhape nabi waline Allah. Ngandhape wali aulia para ulama. Kiai al-ulama warathatul anbiya. Ulama pewaris nabi, marisi napa saking nabi? Satu ilmu, nomor kali akhlak. Jadi antara akhlak karo ilmu ora kena dipisah, tur ora kena gawe perbandingan. Mending dadi wong sing berilmu apa ora wong sing berakhlak? Ya mending wong sing berakhlak senajan ora berilmu. Loh, berakhlak ya kudu diilmuni. Adab ya ana ilmune. Lah bisane beradab mergane duwe ilmu, bisane berakhlak mergane ana ilmune. Dadi sedaya mawon ora kena dipisahna, berilmu beradab, beradab berilmu. Wong ora berilmu akhire naudzubillah, akhire biadab. Naudzubillahi min. Mulane kula jenengan donga lare-lare nang randekan bibarokatil Fatihah dadosaken lare ingkang saleh, lare ingkang alim, manfaat maslahat selamat barokah dunya akhirat. Amin Allahumma. Sios muter kotak. Sios mboten. Oh sampun. Oh dicicil mau nggih. Wis. Pun sareng astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya rabbi zid ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rafi
عذفت يا جيرة العالم يا إلى الجود والكرم يا إلى الجود والكرم kang aran bagus krana mapan saringil mule laku tariqah lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane uripe rumangsa tununge rasa tanda yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasul salamun ya rafi'a syani wan raji adafati ya jiratal ya muhailal judi wal karami ya muhailal judi wal karami urip nang dunya iku sepisan aja lacut nerjang larangan padha lali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan wayahe salat kudu kelingan ya Rasulullah salamun ya rafi'a syani wa adfat ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami sareng ya Rasulullah ya rafi'a syani wa raji adfat ya jiratal alami ya uhailal judi wal karam
ya uhailal syuti wal karami. Allahumma shalli ala Muhammad. Setiap desa wonten wali. Teng rendeken nggih kathah wali nggih Bu nggih. Wali murid, wali kelas, wali nikah, karo wali santri. Nggih. Tapi kula matur tetep saben desa wonten waline Allah. Dongane landhep, mung ora kawistara, ora ketinggal, ora keton. Kenapa? Ben kula jenengan sinau dadi ya wong aja gampang ngremeh nasapa sapa. Dadi ya wong aja ngrendahna gampang ngrendahna sapa. Kadang kala peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Nggih. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah santri niku matur karo kiai. Kiai apa? Kula kepengin ketemu karo Nabi dari 4 niku. Sing ngendi? Karo Nabi Khidir alaihi salam. Nabi yang pernah ketemu Nabi Khidir niku Nabi Musa. Salah satunya Nabi Musa alaihi salam. Niku ketemune dinane Setu. Seniki dinten napa? Nggih. Seneng ya Allah pada mingguan. Ya nyong mingguane mari ngerendegan. Ahad minggu. Ya Allah dinane Setu. Nggih. Dinane Sabtu. Nang endi? Nang pinggir segara. Lah mergane Banjar negara ora duwe segara. Dolan lah maring Cilacap. Maring segara milih Cilacap sing paling kulon kota Teluk Penyu, Benteng Pendem, Pertamina, Sisan, Nusa Kambangan. Bari nyabrang kok. Kemudian ngetan Kemir apa kae? Iyalah ya. Nyoroto ngono dadi. Ora pati ya Kemiren. Terus maning lagi dulku Pantai Bunton Adipala. Ngetan maning Widara. Lho ku apal Bu jenengan? Anu nggih. Lho apal ibune pada seneng landak-landakan mesti. Numpak odong-odong ya. Pada jalan-jalan maring Widara Payung golek pecel karo menduan sepiring gede banget. Nih ya, mangga dinane dina Setu. Tindake niku. Ciri-ciri Nabi Khidir jempole amo ora ana balunge. Oh kula salaman karo Pak Lurah jebule glodak ana balunge. Ya Pak Lurah mekule ya pada bae nyoba ana balunge, gledak ana balunge. Jenengan disalami kabeh wong sing manggon nang pantai. Kenapa? Dinane mbok menawa, walaupun urung mesti tapi mbok menawa jenenge adu nasib mbok menawa. Jenengan mereka dina Setu mbok menawa kebegjan kaya niku, beja-bejan neter bejane awak sapa ngerti. Ciri-cirine Nabi Khidir jempole amoh ora ana balunge. Jenengan kok kabeh wong sanane segara disalami kabeh. Sanane wong nang pinggir segara disalami kabeh. Dimek kok amoh embok menawa Nabi Khidir. Tapi nek dimek kok gledak ana balunge oh jebule kaki Khidir. Ora sida Nabi Khidir. Niku ngendika ya wis nak nek pancen kowe kepengin ketemu mbok menawa juga. Wong niku kan gumantung awak bejaurane. Mbok menawa. Nggih. Wis tengana. Kowe maring Pasuruan pondoke jenenge kiye, desane kiye, kecamatan kiye, kabupaten kiye, anjer-anjere kiye, kiyaine asmane iki. Oh nggih, wis ngana. Akhirnya tindak sowan maring Pasuruan. Assalamualaikum Mbah Yai. Waalaikumsalam. Apa to Nek? Kula badhe sowan Mbah Yai kaping kalih kula niki duwe kepenginan, ndarep kepengin krendek-krendek apa? Kula kepengin ketemu karo Nabi Khidir. Terus Mbah Nabi Khidir asring tindak mriki. Mbah Yai dawuh pancen nak
biasane rata-rata tindak ngene Jumuah Wage. Ngerti ya masyarakat Randegan, dina sing dadi sayyidul ayam, yaumul mustajabah, dongane landhep dinane Jumat. Sing duwe kesempatan terutama bapak-bapak, kapan nalikane salat Jumat, kapan perkara tepate donga landhep laka sing weruh kejabane Allah sing paring. Tapi para ulama kisi-kisi carong ujian, anak kisi-kisi wong arep tes, anak kisi-kisi. Kisi-kisi ini kapan? Ya antara dua khutbah. Khutbah pertama rampung, khotib lenggah, muadzin bilale sholawat, jenengan jawab sholawat, di antara dua khutbah jenengan donga. Bapak-bapak donga. Di waktu itu dongane landhep. Ibune kepengin dongane landhep kapan? Kata sekali, kata sangat waktu ini. Salah satunya nalikane nang Randegan ana wong ijab. Ana wong ketika ana wong ijab malaikat pada mudhun ngayomi melu ndonga. Sing dadi panganten dongane landhep, sing rawuh melu nyekseni dongane landhep. Di waktu itu mulane nek jenengan ngombyong penganten melu rombongan penganten ijab kabul kayak esuk-esuk biasane kula menyarankan nek arep ijab esuk-esuk menyarankan ora perintah ora menging wong duitmu acara-acaramu, tapi kula menyarankan saja. Kenapa? Ya pada pekaro umang ngadep ngetan, mabak tekane rezeki, tekane srengenge. Pada pekaro jenenge ana cara kok sisi wetan, tekane rezeki. Sri Rahayu, ngoten. Apike memang jeneng ijab ya. Men wis plong ya. Maksudnya jane secara logikane ya wis plong. Sore kari jejer penganten. Sore kari acara foto-foto. Esuk-esuk wis pokoke lah, pokoke nggih, esuk wis acara ijab wis rampung, pokoknya sing sakral wis rampung, mabak esuk, mabak tekane srengenge, mabak tekane rezeki. Maksudnya juga secara logikane wis sore gari wis acara apa terserah, penting sakrale wis rampung. Cara wong wudune wis mecah ya niku nggih. Cara wong wudune wis mecah gari mongko wis ngono arep pada medang-medang tamu-tamu bodho-bodho wae. Sing penting acara sakrale wis dilakoni. Lah nalikane nang Randegan niki nggo penget Bu. Nek anak putune bojo, tanggane nikah, ponakane nikah, anak mantu, tening anak mantu bojo maning. Sepupu apapun itu, ponakan, pelunan, anak pada bojo, mbah putri, bapak-bapak, ibu-ibu, diam sejenak nyakseni pengantin. Urusah cekelane apa kayak ya kena. Ini urusan detak karo jalan-jalan. Khidmat fokus. Nek ana pengantin lagi ijab, khidmat fokus. Armidio wong nyatane apa ya momen nggih. Momen ya di video monggo. Ponakane nyong bojo nyong seneng banget, ponakan wis payu di video, di foto. Dalam rangka nopo? Momen, mengabadikan momen. Mboten napa-napa. Tapi tetap khidmat, aja ngomong dewek, aja berisik dewek, lenggah khidmat mendel sakral. Dan kenapa? Peristiwa agung. Dongane landhep, malaikate mudhun ngayomi pengantene, ngayomi sing melu nyekseni. Kenapa? Prosesi menghalalkan barang haram. Sing maune haram dikapak-kapakna dadi barokah. Dia kapak-kapakna. Orang mung boleh, orang mung angsal barokah dikapak-kapakna. Neo tipine bojo ganjaran. Nyawang mripate bojo, mripat anjar ketemu mripat sawang-sawangan. Yo ora sawang sinawang. Apa ya? Ya. Lah, saling memandang. Memandang raimu, wajahmu. Lecare wajahku wajahmu, pasurianku raiku. Masya Allah. Ngaten bu. Nek ana pengantenan putu tangga pada nikah apa menikah dalam maning lah sing arane barang gawe pirang-pirang banget. Sadran ya. Lah dadi tangga apa maning tangga perek
ora keton isin arep teka langkah sing di gawa iya arep aweh akeh ora nana ora teka isin Bu isi duwe isin alhamdulillah masyaallah niki mulane ngenjang bulan Sabdran lek kula juga menyarankan juga tapi kayak kapan nikah Sabdran nek ora Sabdran kapan masulin besar walaupun setiap bulan apik sedaya ora ana bulan elek ndak ada sekalipun surah nggo nikah ya ora apa-apa Muharram nggo nikah mboten napa-napa uli ya masulin uli angsal estu nggih temenan iza yakin tapi menurut masulin nek cara kula sabar sawetara walaupun uli angsal boleh tapi nek jenengan takon carane nyong sabar sawetara sak lembar godhonge kara mbok ya sabar sawetara ngalah sedela ngolet bulan sing luwih apik ngolet dina sing apik ora nana dina elek ora nana saben dina ya apik saben tanggal ya sae saben bulan ya apik saben taun ki sae tapi jenenge wong-wong ki ya ana petang ana petung ana petang ana petung ben kulun jenengan kan ana pengete apike bojo bulan apa saben bulan ya apik orang Jumatil akhir Rajab sisan apik sedaya tapi petunge Jawa siji Sakban Sadran nomor loro besar bulan Zulhijjah nggih niku 2 bulan sing sae sanget siji nggo nikah nomor loro nggo miwiti bangun omah sing sakral apa nih bangun omah Bu mestine gede semene kuat apa sing sakral apa bangun omah sing sakral napa nih bagian pundi sing paling sakral peletakan batu pertama niku sing sakral niku bagian bangun omah sing sakral peletakan batu pertama cara wong omah-omah ijab kabul dinane pasarane mulane kula menyarankan Mas nyong gawe omah nggih gawe aja ora gawe nggih kapan sing penting peletakan batu dingin ora ketang batu siji dikeledakna sing gedhe nggih ana semene nggih ana wesi cilik-cilikan ya ora apa-apa nggih dalem kan apa nibakna maring bumi nggih engko nek ana rezeki nembe dibangun alon-alon ana rezeki tinggah nabatane ana rezeki dipayoni ana rezeki gari di keramik ana rezeki gari di pelapon dadi kabeh mau ana rute perjalanan ana proses tapi bagian gawe omah sing sakral apa nih sing kudu ana petunge bagian sing sakral peletakan batu pertama digledakna dhisit mongko arep gawe pondasine ngenteni ana rezeki arep munggahna bata bebas nyong arep bangun omah nang bulan Sura pripun masulin oh ya ora apa-apa tapi kula menyarankan peletakan batune nang bulan Zulhijjah peletakan batune nang bulan besar dadi diarani bangun ora nang bulan Sura tapi bangun nang bulan besar dan nang bulan Sura nerusna kaya niku nang bulan Sura udah bangun nerusna kenapa peletakan nang bulan besar le miwiti nang bulan besar niku kaya niku dadi nek ana wong ngomong aja bangun bulan Sura kan teneng bangun bulan Sura oh jebule miwitine udah nang Sura tapi nang bulan besar nang bulan Sura utuh bangun nerus nah kan kaya niku nggih niku kaya niku nek kita mempelajari ilmu Jawa kados niku pertanyaannya adalah kenapa wong Jawa ngilari nikah nang bulan Sura kurang apik nek cara munggu Jawa bulan Sura peristiwa berkabung putune Nabi Sayyidina Husain kapundhut pejah secara tragis gara-gara konflik politik ora rampung-rampung nang sebuah tempat Karbala dibantai sekeluargane putune Nabi hajur kumur-kumur gara-gara salah paham itu pun asale politik ora rampung rebutan kursi jabatan sentimen golongan sentimen kedudukan mulane wonten siiran
Wis pancen bener tenan dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan bondo dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta goroh padha bangsa. Rendekan pengen maju napa mboten? Pengen apa mboten? Patang perkara cekel. Jejeki pun negara patang perkara. Nomor siji nganggo ilmune ulama. Nomor loro adile pamangku kuwasa. Nomor telu wong kang sugih kersa lumo, ora medhit, ora betidil, ora bakhil. Jenengan duwe pertanian nek wis ngancik nisobe zakate ditokna, nek wis duwe mobil ya aja gelem nambah BLT. Nggih. Nek wis motore telu ya aja gelem nambah nggo sing luwih ora duwe niku rendekan insyaallah kaya niku. Wonge kepenakan, loman, pokok nek wis duwe motor loro kon nambah BLT nggo liyane sing urung duwe nggih Bu nggih kaya niku nggih. Allahumma niku wong kang sugih kersa lumo. Wong nomor papat wong kang fakir ahli ndonga. Papat mau syarat jejeke negara. Mugi negeri kita tebi ing rupeta tentrem ayem atau saking sambikala. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih niku bulan Sura ora apa-apa nikah bangun rumah ora apa-apa, tapi disarankan golet bulan liya sing paling apik nginjang niki bulan Sadran karo bulan apa mau Bu? Besar Zulhijjah wa Sya'ban besar karo Sadran. Besar karo Zulhijjah, besar karo Sadran. Gini apa nggih? Apal Bu? Jawa bulan Jawa no. Sura, Safar, Mulud, Bagda Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Sadran, Puasa, Syawal, Apit, besar. Cara Jawa. Angger cara Hijriah napa? Muharram, Safar, Rabiul Awal, terus Jumadil Awal, Jumadil Tsani, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nggih napa nggih? Heeh. Malih dina pitu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Pasaran lana 5 kliwon manis paing pon. Nah, urutan ini Mbah. Hari ini lare-lare wis ora panas ora anu belas maring pasaran. Ora penap blas. Kon ngapalna kliwon yambu apa? Kliwon si panganan apa? Ayo malah. Kliwon manis paing pon pake. Apa mending kon ngamalna napa? Kliwon 8, manis 5, pake 4. Pon 7 paing sanga. Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8, Jumat 6, Setune sanga, Minggune Ahad pinten 5. Admasine patsalu kebo 7 misah 8 nini jeman 6 lungguh nang tunga. Yo ling ngapalaken Admasine patsalu Ahad 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8, Jumat 6, Setune sanga. Ngaten nggih, kula matur kaya niki ben wong Jawa ora ilang Jawane. Allahumma niku lare niku matur, ya wis nak, nek kepengin kowe ketemu Nabi Khidir mbok menawa kowe ngene. Nggih. Jemo wage ya, nggih. Ngenjang estu subuh-subuh kon tunggu penerima tamu nang arep dewek.
Saben anak tamu mbok menawa salah satunya Nabi Khidir. Akhirnya temenan dinane semua wage sing teka sorbanan dicucup tangane, sing teka jubah ijo dicucup tangane, mbok menawa kuwe Nabi Khidir. Jam 11:30 ana wong tua tukluk kelambine ora pati rapih, ora kaya tamu-tamu mau kelambine sekelambene 11:30 sowan posisine badhe salat Jumat. Tamune rawuh santri niki, aku arep sowan kiaimu. Ngapunten Mbah, sowan monggo sowan. Ning niki wektune pun cepet. Wayahe Jumatan. Mangke mawon nggih, jenengan salat krin, santri-santri salat Jumat, Mbah Yai nggih badhe ngimami persiapan, jenengan mangke ora nak aku wektune cepet. Aku wektune cepet. Pengemis wong tua. Ning kula tulung crita niki aja ditelan mentah-mentah. Kula ngerana wong ngemis ndarani Nabi Khidir. Ana wong ngemis. Nabi Khidir. Mboten nggih, niki cerita. Maksudnya aja gampang rendah nasapa sapa. Wong sing golek pangan, ngerongsok dan sebagainya, nitor sadalan dalan. Sing penting kan ora nyolong nggih. Ora nyolong, orang begal, orang maling, orang rampok. Sing dipangan, sing diwai uwong, sing dipangan niku juga bagian tirakat. Lho, ngapunten, ana wong tirakat modelnya kaya niku. Lang-lang jagat, panganan sing dipangan walaupun duwite gembol telung kepok, duwite ora kena dinggo nggo tuku jajan ku tuku panganan. Panganan sing dipangan kudu panganan sing jaluk maring wong, gedene diwai nang wong, gedene nitor sak enggon tapi ora nyolong. Niku wonten tirakat kaya niku. Kula nate panggih wong niku. Sikit duwe pom bensin akeh. Kenapa? Tirakat. Tirakate niku. Tirakate apa? Ngemis. Tirakate apa? Dadi wong gelandangan. Tirakate 4 bulan suwene. Next iki mandan angel. Kenapa? Bisa HP. Cekrek uling gak? Nah, akhirnya ora sida oleh tirakat bubar, kemenangan bubar wis. Kemenangan wis bubar serasa dilanjut. Nunggu ngapa wis kemenangan? Niku Pak, niku wonten. Piantun Banjarnegara. Duwe pom bensin akeh. Tirakate napa? Gelandang. Panganan sing dipangan walaupun duitnya gembol telung gepok lah ora kena dinggo. Kudu panganan sing dipangan diwai wong ora kena tuku, walaupun ana duit ora kena tuku diwai jaluk ngowong. Men ngapa? Ben dadi wong ana syukure, ora gampang ngenyek maring wong mengko maring wong sangi sore. Nomor 3 ngregani panganan. Kowe barokah wong tirakat Bu, ngregani panganan. Sega seplokan enake pol-polan. Hari ini mangan nang bareng gawean jote akeh. Alesane jere ala nyope amplop iki. Panganan sega akeh mundung-mundung metetek kok ngertos metetek. Butuh dicak-cak tok ora mubah-mubah panganan. Loh, kesunahan panganan ditelasaken. Kesunahan daharan ditelasaken ajana sing mubah. Walaupun ada pengecualian, daharan kiai disisakan kagem tuan rumah perlu ngalah barokah. Tapi kan bukan makom kulon jenengan, nggih. Bukan derajate kulon jenengan sing modele kaya niku. Niku wonten ulama ketika bersaling napa? Mendayoi satu sama lain, bertamu ke satu sama lain rumah para kiai niku dahar kan, dahar niku ora ketang disisani 4 sendok niku disisani
Gagem nopo? Daharan putrane kiai-kiai mangke ngalah barokah kiai. Tapi niku kan kembali bukan derajate kula jenengan. Nggih napa nggih? Bukan makome kula jenengan. Ya tiru ning ora kabeh kita bisa tiru. Nggih. Nek ilmune ayo ditiru. Akhlake ayo ditiru. Tapi sing kaya model kaya niku kaya urung nggih. Urung, kecuali ditiru ibu dahar disisani panganan gondulang bocah niku marna bocah manut. Sing penting ibu dahar krihin aja ibu dahar sisane bocah, mending bocah sing dahar melu maem sisane ibu. Maksudnya nopo? Kue marna bocah dadi manut. Dadi kula sarankan ibu nek ndulang lare kaya jenengan iki Mbak, sarankan nek ndulang lare jenengan melu maem. Tapi pertama jenengan dhewe sing dahar. Ben apa? Ben hasile bocah mangan luwiyane wong tua, siji ngalap barokah wong tua, nomor loro barokah anak dadi manut. Kenapa? Melu mangan rezeki saka wong tua. Ki maksudnya kaya niki filosofine. Melu mangan rezeki saka wong. Beda cerita nek jenengan dadi anak mangan rezekine anak. Jenengan wong tua mangan rezeki anak, kue gede cilike anak kalane anak bisa wani karo wong tua. Kenapa? Lah ibu ngembat, ibu ngerangsek rezekine bocah. Niki filosofi ini kayak niku. Paham mboten maksud kula? Rezekine anak apa lagi dimaem nang bocah, ibu mangan sisane. Mulane jenengan pelajarannya apa? Dek maem tapi aja ake-ake. Mending mengko kurang tanduk aja mubah-mubah pangan niku juga filosofi ini kayak niku. Nggih napa nggih? Kita pelajaran ngeten nggih. Kaya niku. Bocah dikandani, "Maem, Dek, tegane aja kaki disit, mengko kurang nambah. Aja mengko mubah-mubah panganan." Dadi ya bocah sing ngregani panganan. Wong tuwa ling ulet beras kaya ngapa pontang-panting barang wis dadi panganan gari mubah jenenge orang regani pangan. Mulane ngapunten, sangat ngapunten. Bu, kula paling geting nek anak bocah ngenyek panganan. Ora seneng mbok meneng bae lambene ora samone warna-warna. Nggih. Ora seneng jangane biyunge ora nyek. Lah, biyunge jangan kangkung, jangan kaya panganan wedhus. Ora samone warna-warna, ora seneng tinggal. Ora seneng godhog mie, ora dadak moni warna ngenyek panganan. Kuwi aja jangan dibiasakan budaya ngece ngenyek panganan. Wong sing kepengin mangan pirang. Wong sing kepengin aja mending ana lawuhe sega putih. Aja mending mung sega oyek. Ngerti oyek? Napa? Budin nggih. Nasi apa jenenge tiwul, cara wetan sega tiwul, cara nyong ya oyek nggih. Leye nggih. Minurung anak sega-sega kan wingi-wingi nggih Bu. Biyen ya darane grontol jagung, nasi jagung, ora ketang mandan sepak rasane. Lah kudune dicampur karo sambel. Soale kula nate tirakat ora mangan sega. Pengen mandan anak karbo ya panganannya sega jagung jonongkane aduh seret banget. Mulane dilawi karo apa tege bening ngene iki niku kaya niku panganane nek kula biasane oyek nek mboten sega ben tetep ana karbohidrat oyek. Dan itulah Bu tirakat men ngapa ben ana syukure. Iya ya boleh sega enak banget sega tok niku dereng mangke sing tirakat telung kepel, rong kepel, sekepel sing ngarane upah nang driji dilamoti. Saking-sakinge dadi bocah ngregani upah. Ora mung terima sega sepiring, upah. Iya ya ditilati. Di panganan ana sega nempel nang tangan wong nyatane dina kowe kudu telung kepel, rong kepel, sekepel dipangan nang kene upah siji patwada nemplek ditilati. Apa maknane wong tirakat ngregani panganan? Ngregani rezeki. Satu, nomor loro mengkonek lakon ijabah dadi wong sukses ora gampang rendah sing sak ngisore. Mergane apa? Ngerti rasane nalikane nangis rekasa prihatin. Nggih napa nggih? Allahumma
Niku kaya niku, Bu. Alhamdulillah. Nggih. Lare-lare niku. Mulane kula nek lare-lare dolan ngene nyong. Pengen apa, Dek? Nyong pengen sugih Mas Ulin. Pengen sugih. Nggih. Kowe bisa apa? Kita ngomong, kowe bisa apa? Ditereng bisa apa-apa. Kowe tek sarankan cari usaha. Apapun itu. Baik usaha dagang, baik usaha dadi dalang, baik usaha dadi proyek nopo, terserah. Engko kowe wis ketemu kecekel apa pekerjaanmu, apa kegiatanmu, kowe mari nggonku. Perune nopo? Tek tidoki tirakate. Dadi sing ngarani rezeki kabeh sawab sekang lantaran. Ora simsalah bim abra kadabra. Ngajen niku. Mas, alhamdulillah nyong alon-alon buka laundry. Nah, ki tirakate. Ngene niku, wong sampean kan dagang akeh saingane. Piye tirakate? Nggih. Apa maning? Ki nyong kaya Mas usahane nang batu bara. Nah, nggih tirakate. Nggo kuat-kuat pikiran nang Kalimantan. Engko kaya kae. Umahe udu wong tok nang kana nggih. Kita menghormati penduduk meriku, kita menghormati makhluk-makhluk meriku. Dimanapun tempat orang Kalimantan, dimanapun tempat, terutama di Kalimantan, Batubara, dimanapun tempat. Kalau kita menghormati di wilayah itu, ya kabeh ya bakal ngayomi. Sekalipun karo makhluk sing ora ketinggal. Ini kadang kala wong nembe kondur, saka kana-kana balik kaya bleng pikire. Wonten napa mboten? Wonten. Balik kang kana-kana luar Jawa, balik bleng pikire. Kata sering terjadi. Kenapa? Kowe duwe salah apa nang kana? Karo penduduk kana atau tumindakmu nang kana sing ora bener jajal. Ya, dimanapun tempat menghargai, dimanapun gon, sekalipun langka uang ya sing regani, omong saomong dijaga. Dimanapun tempat, orang nang Jawa, orang nang Kalimantan, orang nang suku apapun, kalau kita jaga omongan ya bakal ngayomi. Kayak ini kok nggih Pak, gini apa nggih? Ajining diri sakalati, ajining raga saka busana. Menghormati penduduk sekitar, suku sekitar, wilayah sekitar, budaya sekitar. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijinjing, dijunjung ibu nggih. Menghormati. Allahumma niki lare-lare yang kita kedepankan ngeregani panganan, ngeregani uang nggih. Aja gampang ngece panganan, aja gampang ngenyek uang. Akhirnya leres setengah rolas pengen sowan orang bisa baik. Akhirnya pemulung niku wau pemulung. Ya wis nyontok balik. Yang mana balik? Oh, wong bocah niki sing jaga manten kestu. Yang mana balik? Akhirnya kondur. Mbah Yai diaturi, Mbah Yai bawa wonten tamu. Kowe kepengin ketemu karo Nabi Khidir apa ora nak? Nggih kepengin, ning Mbah Yai mboten dawuh-dawuh cuma waktu duki magrib niki mboten jenengan mboten dawuh-dawuh. Kepriwe arep tak dawuhi? Wong Nabi Khidir rawuh malah diurak. Lho pun Mbah, kowe kerasa ngurak wong apa ora? Bau nate. Kapan? Ngenalika badhe Jumatan. Tapi niku pemulung. Ah niki pelajarane. Kula matur aja ditelan mentah-mentah. Pelajarannya yang kita ambil, ibrohnya yang kita ambil, aja gampang rendah nah sapa ngerti uang sing kita remehkan jebule waline Gusti Allah. Apapun itu Bu, sekalipun pemulung, maksudnya pelajarannya tentang riku, sekalipun pemulung rezeki ora kaya kulon jenengan, sengisore kulon jenengan ora pareng sowiya-wiya karo sapa Allahumma. Nomor pin kedua, akhirnya ya wis Mbah Yai kula nyuwun pangapura. Ya wis ngajem maneng-maneng lho ngrendana sahabat-sahabat nggih. Ngesuke teka maning. Cuma wake dudu pemulung, dudu pengemis, dudu wong bolonang-bolaning, dudu wong lanang ganteng tapi ngapunten sanget. Nggawa ingun-ingun loro, guguk. Guguk niku bahasa Inggrisnya the asu. Dog nggih. Douglas. Lho taka terus bali. Niku akhirnya ditolak. Enggak bahas loro sing ditolak. Mbah Yai dawuh malih. Kan wis kondur durak balik. Bali are Mbah Yai pelajarane napa? Ilah te asu najis.
ilere asu najis nganti awake kenang apa awake najis mergane didilati nang ilate maksudnya kaya niku mergane awake didilati karena sing najis niku ilere asu najis ora ilang kejabane dibasuh ping 7 salah siji karo lebu lemah mbah yen ngendika najise asu esih kena diilangi tapi najise atimu saka sifat sombong saka sifat gumede merasa lebih baik dari orang lain merasa lebih mulia dari orang lain merasa lebih suci dari orang lain najis sing kaya niku sing angel dibersih paham mboten nggih najise asu najise kaya ngapa asu kena diilangi najis mughaladha kena diilangi ora ketang banyu ping 7 salah sijine karo lemah tapi najise ati kula jenengan saka sifat sombong najis ati kula jenengan saka gumedhe semangat takabur sombong najis merasa lebih apik dari orang lain lebih suci dari orang lain lebih mulia dari orang lain sehingga mudah merendahkan sapa-sapa najis sing kaya niku sing angel diresiki mulane monggo ditata manahipun nggih pundi kula pribadi kali kula jenengan sedaya ditata manahipun muga-muga ati niki diparingi ati ingkang napa qalbun salim ati sing waras amin Allahumma masyarakat randegan istiqomah ibadah rezeki lancar kada berkah lare-lare salih salihah keluargane sakinah mawaddah warahmah istiqomah ibadah pecah paring ono husnul khatimah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin sareng donga kali Pak Lurah lan sedaya muga-muga umara dan ulama bersatu padu membangun randegan ingkang manfaat maslahat bermartabat Allahumma kudu bersatu nggih mboten pareng gotangan ora kena bendak sirah umara ulama dan masyarakat bersatu padu bersinergi Tritunggal Allahumma amin ya Allah sareng amin ya Allah ya Rabbal alamin Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhahrina maulana Muhammad bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin rabbana zalamna anfusana wa lam tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama rabbana hab lana minal sholihin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu tunajjina biha min jamil afali wa la taqdal ya nabiyya jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syahadati nabiyyika ala darajat wa tuballighuna wasal khayati jamil ratafiyyati wa batil ma innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawasana wa ta'asiruna atahiyatul mubarakatus salawatu thayyibatu assalamu alayka ya nabi warahmatullahi wabarakatuh assalamu alayna wa ala ibadillah salihina syahidullah wa syahidina muhammadar rasulullah Allahumma salli ala muhammad wa ala sayyidina muhammad rabbana atina fid dunya hasanah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kelepat kula pangapunten Pak Lurah kada kelepatan pangapunten muga-muga randegan tambah barokah maslahat selamat dunia akhirat matur nuwun sanget jajaran panitia kelepat kula pangapunten matur nuwun nggih keluarga besar randegan matur nuwun nggih Pak nggih muga-muga barokah selamat barokah dunia akhirat amin matur kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.